Ya saya apal. Spektakuler. Oh iya, kaya saya apal dengaran aku. Lagi matur nuwun Fitri menika kali lagon mugi-mugi sepisan malih saged meranan pengali panjenengan ugi saged kagem jambengipun saya dumateng para-para yang sampun bantu menapa dados putri-putri putripun ingkang hamugati wiwit awal ngantos paripurna bahagia kagem temanten Dia Ayu Roro Dwi Litasari kalian Jejoko Pepujaningati Raden Bagus Muafan. Iki pomo le muni cepet ngono ora muafan. Mas mapan. Masmu mapan. Oke, matur suwun. Mobil mangke sepisan malih wonten panjenengan monggo dipun semanggihaken mumpung kebagian kalian kadang-kadang campur sari Candra Kirana. Ingkang mijil saking London tumpuk sawu menawa ingkang dipun pandhegani Pepunden kula putripun Bapak Sumarlan CS. Monggo Mbak Duning lagu salajengipun monggo. Ugi wau wonten bojo loro pecah 1000 Telaga Biru. Oh dermaga poleh padha kaya. Ya beda, lagu lo ciut. Dermaga luas Mas. Ngono. Gon kowe nek telaga ya apa iki? Tapi dermaga lebih luas lagi. Ora mesti. Ya sekolah. Ora mesti. Dermaga gon kowe cuwi ya. Apa wae sekolah. Mas yakin iki mriki monggo. Monggo Mas. Oh nyambut gawe apa lungguh ono nyambut gawe. Oh iya. Nggih monggo. Padahal rumpi lho Mas. Ojo loro Mas Ketek. Sing tok ilang kok. Kok siji ilang kok ya loro.
kanggo sapa sing sedina kanggo padha asik bareng-bareng campur sari candra-candra penak loro. Heeh. Dadi telung dina. Dadi telung dina ning kono, telung dina ning kene. Terus sing sedina mbok menawa nek sing golek liya. Kuwi jenenge bojo telu. Oh, bojo telu. Ora, bojo telu. Lah kan siji ning kono, sing siji ning kene. Lah sing sedina kuwi golek liya. Lah yo liyane ku lho. Betul kan itu bojo. Nggih, sayangnya wedok ra oleh kasih bojo loro mboten larang. Oleh wae. Enggak boleh. Oleh. Mboten saged poliandri pun saged dianggap satri. Oh, Andri ra melu. Oh iya. Dari anggap kakak kan poliandri. Ndi? Kuwi ta? Oh, dile abot saya ya. Maka lakukan salah tribun niki tesih ada dibahas lagi apa gimana Mas? Coba sendiri. pecah 1000. Maka dipun pinangkani. Iya. Ini request mungkin sudah Mas yang mau? Pecah 1000 saking ingkang menggugati. Ibu Jarmini. Ibu Jarmini. Nggih. Bapak Ibu Jarmini kersa nyawer. Boten kersa tetembangan ya Mbak, ngoten monggo lho Bu. Oh, mbok menawa neh ya. Ojo nyawer kok Mas gak penak. Kosok ya jaluk saweran. Boten. Ning tuan domah kan lho. Boten nyuwun saweran nek diparingi nurut. Boten nolak. Boten nolak. Oke, langsung saja dikasih ya untuk Ibu.